Surat Toto Pitama Haning iwis maupun dosa ingkang kagwati dosa purwa eko marang sawijak diluwih dosa 10 purwa kawitan. Berjaga carita nalika semana wonten pandhapi agung panjenenganipun Bapa Wakijo ingkang dinengga rengga sagunging kahendahan nerupen maneka warna. Satemah-temah dimiwah pending pandulu arikalane panjenengane netepi dharmaning kasepuh sumedya ngentas pitulungaken putra temanten Carimbit. Iki rikala semerat bojo temanten wis kepareng apagut tinggal wonten ing madyaning sasana pahargyan. Pangandenengan bojo temanten Carimbit dening juru sumbagaya juru ngadi sarira iya juru rias alah punika to panjenenganipun Teh Ida mijil saking griya rias Teh Ida wonten ing wewengkon Pancuran Desa Tero Kecamatan Teliko. Mranata laksita adicara panggihipun putra temanten Carimbit ingkang rikala semana wis apagut tinggal nulya gumlawe astane putra temanten Carwi Hambalan Gantal ingkang winastan gondang kasih miwah gondang tutur. Wujud bebalanging putra temanten dumados saking sedah linenting pinangsulan lawe wenang awarni seta. Perdini mugi wis pinangsulan ing akrami. Dadya paningset kene romangun brayan tatanalisir saking anggerang-gering kautama. Satemah manggira arja wilujana ning sakara-kara enggal tumeka wonten ing gisi ing gegayoanipun. Dadya keluarga ingkang ayem-ayem dalah tentrem. Mila jejaring pawestri sigra tumungkul amari teluyayah konjem ing Bantala. Wadanane putra temanten Carimbit. Boleh. Enahan kanggo Naraseta arikala semerat bojo temanten putra jengku sinartan sumembah pring katung mijiki samparanipun ing neraka. Samparan menika suku menika sikil ini kaki ini malah ngomong ceklik asem gitu. Temanten putri jengku mijiki samparanipun kagung menika ngemu piwucal. Jejering pawestri menika kedah bekti dumateng kakung. Senajan to kasuwun mijiki sukunipun kakung. Bila para kina para winasis paring piwucal. Arikala semana nulya pangrengga busra nganti tigan kapetekaken wonten ing palarapanipun. Palarapan sinebat bathuk. Kenging menapa putra temanten kapetek tigan wonten ing bathukipun. Tigan menika ndok-ndok menika sifatipun amis. Kenging menapa ingkang dipun tutuk kok bathuk boten wonten gembudel wonten dengkul. Menika ngemu piwucal. Bathuk kaliyan tigan ingkang amis lampun to wis dadi manten mila sira kudu aja tukmis. Tegesipun dumplukna sirahmu rena mripatmu lumebat wonten ing bebrayan sih sinisian kekalahipun. Purnane mojo temanten Carimbit anggen nyong ngadane titilaksana panggih
kekarya Sidra lumebat wonten ing madyaning bebrayan. Dambyak kinarya lumaksana. Ing ayah putra temanten sarimbit pinaragan dening putri Domas miwah Manggala Yudha. Temanten sampun parahanganti dalam lampus ing wonten sak lebetipun wonten guna kaya kapulaga. Kacar kucur wong liya dadya sedulur, kacang kawak budhe kawak wong liya dadya sama. Kacang dawa kacang ijo senajan tetangga lor kono dadya bojo. Milari kalau semono putra temanten sarimbet sawusnya hangat dani titilaksana tampa kaya dena Ayu Ratmi Sidra lumarap dumateng ingkang ibu nyaosaken kaya ingkang kaparingaken saking Dimas Bagus Vidi Hartanto unjuk dumateng ingkang ibu ingkang kagem dahar putra temanten menika ngagem sekul kuning. Nek ten Bu Kuning punar. Nek nang kene mbuh nggih punar, Bu. Nggih, punar. Punar menika kuning. Yen senes kuning, senes punar. Mila kuning menika lambanging keremenan. Dimas Bagus Vidi Hartanto nganti sekul kelima. Wilangan 3 kepel kaparingaken dumateng dena Ayu Ratmi dahar sekul walimah Dimas Vidi Hartanto amung mendetaken mawon ora melu mam sing maming si Ratmi senajan isih akeh aja kepengin niku ngemupi wucal jejering kakung tanggel jawab niku paring kaya paring dahar dumateng garwa kanthi semboyanipun aku ngelih rapopo sing penting bojoku wareg niku nek wong lanang tanggung jawab nek wong lanang ra tanggung jawab ora ngurus wong wedok madang karepmu raya karepmu ngono ki ya ana sing penting wis tak blojo niki piwucal saking para kena para winasis yen taat bojo temanten ketika lenggan menika sampun paripurna dahar sekul walimah nulya kepareng badhe marak ngabiyantara kunjuk dumateng Rama Ibu estining manah kepareng ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Rama lan Ibu pratandha jejering putra ingkang bekti dumateng Rama bekti dumateng Ibu duwung 15 saking hanggane temanten kakung canela 15 canela niku sandale dicopot duwung niku keris-kerise ya dicopot kenging menapa mung arep sowan kalih Rama Ibu duwung dipun lolos menika ngemupi wucal putra menika menawi badhe sowan dhateng Rama Ibu mboten pun keparengaken ngasta gaman sigra tumungkul lamari kaliyayah konceming pantala wadanane putra temanten sarimbit tangkeping asta sumembah pring jengku kanan sinanton ninging cipta rumasuk ing sanubari hanya jadong rumentang pangastawa saking Rama dala Ibu mugi anggene kepareng lumban wonten ing bebrayan tansah hinayan dening Gusti ingkang Maha Wikan Kanjeng Rama ya nak kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten ngarsa panjenengan Rama tak tampa tamujiku wae tumrapa marang kowe ya nak Ratmi syukur bojomu cerak lor kono
Senajan cerak nek nesu aja purik ya nak. Ora apik. Ya, wong purik ya ora apik. Wong urip bebrayan iki mesti ana masalah. Mbah saka ngendi masalahe mesti ana nak. Lamun sliramu mengko ana sing ora bener. Ana sing ora seneng, ana sing ora cocok karo bojomu sih sapa jenenge kuwi? Ah, Vidi. Sapa mbah? Kuwi nek ana sing ora bener kowe nesu ra dadi kersamu aja purik senajan cerak ya nak. Dirembo kanthi apik. Tak dongake saka ngomah, tak sawang saka ngomah, muga-muga lehmu omah-omah tentrem. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ya. Diladeni bojomu kuwi si Vidi kuwi sing apik. Nek diblonjo pira-pira ya ditampa ya aja seneng protes dadi wong wedok. Aja kaya wong wedok pakis kuwi. Agar anu senengane do protes dene pira-pira. Kula ugi ngaturaken sembah pangabekti Rama. Ya, Le Vidi Hartanto. Tak tampa le sembah pangabekti. Pamujiku wae tumrapa marang kowe ya. Ya kowe wis dadi bojone anakku Ratmi. Lah ku ngragati Ratmi ki entek okah le. Aku ora tembung jaluk ijol. Jalukku meng kowe kudu tanggung jawab dadi wong lanang ya. Aja tok sia-sia anak kowe dok. Aku titip biyen kuwi Ratmi nek lara aku sing ngobatke, nek sandangane suwek aku sing nukokke. Ya ta, nek adem tak kemuli, lah iki tak limpahke karo kowe. Esuk nek Ratmi ngelih ing ngono. Nek Ratmi ra ndek sandangan tulung tukokno. Nek ngelu mulus tulung obatno, nek adem kuwi welingku ming kuwi tanggung jawab ya. Nggih, sendika Kanjeng Rama. Donga pangestu panjenengan kewoling tansah kula suwun. Mugi-mugi menapa ing dados kekudanganipun Rama Ibu, kula saged nyendikane Kanjeng Rama. Wis kena sungkem karo mbok wedok. Kanjeng Ibu, Yang kira anakku bocah bagus Vidi Hartanto, jagat dewa bendoro. Tak pikir sliramu ki dudu jodhone anakku Ratmi. Biyen kuwi Ratmi ki disir karo lurahe Delingo. Ning ora sida. Sebul saiki jodhone sampeyan bener kandhane bapakmu ya nggih. atus pundi Kanjeng Ibu? Apa-apa kuwi kudu dirembuk kanthi becik kanthi apik. Lamun sira kepengin duwe keluarga sing tentrem ayem ya nggih. Sendika Kanjeng Ibu. Mangkono ta pangudas maraning Driyat Mojo temanten. Anggen sungkem dumateng Rama, sungkem dumateng Ibu ing ngeduk rikala purwaning dumadi. Enget dumateng Rama ingkang wis sembada ngukir jiwa ragane miwah dadya lantaraning temuwa. Enget dumateng Ibu ingkang wis kuwawa pinangka papane yoga brata salebeting nawa candra dasa ari sarta sampun hangleliding ari kalawit timur tumekeng dewasa kepara sampun palakrami. Kanjeng Rama, ya Le, kula ngaturaken sembah pangabekti tak tampa pamuji kuwe tumrapa marang kowe nggih bocah bagus Vidi Hartanto. Tak dongake lehmu bebrayan antut runtut ya nggih dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Warga bakal tentrem lamun sira wong lanang bisa netepi jejering wong lanang. Wong lanang kuwi pimpinane wong wadon Le. Keluarga bakal tentrem ana tanggung jawabmu, ana astamu. Lamun kowe dadi wong lanang tanggung jawab, mula wong wadon bakal nurut marang sliramu. Wong lanang kuwi ndek wajib ngayemi lan ngayani marang wadon. Mula kowe kudu bisa dadi wong kang iso ngayemi lan ngayani marang bojomu. Sendika Kanjeng Rama, mugi-mugi menapa dados kekutanganipun Rama saged kula tindakaken. Kanjeng Ibu, Yang kira anakku bocah bagus. kula ngaturaken sembah bekti konjuk Kanjeng Ibu. Sedaya kalepatan kula ingkang kula sengaja lan boten nyuwun lumunturing si samudra pakaksami.
kula ngakeni wonten ing gua garba panjenengan sangang sasi 10 dina Kanjeng Ibu. Bila mbok pilih kathah lepat kula ing tumantuk dumateng Ibu, kula nyuwun lumunturing sih pangaksa mengger bocah bagus ora dadi ngapa ya ngger. Kuwi mono wis tanggung jawab Ibu. Pun Ibu mung bisa weling marang sliramu ya ngger, anggonmu bebrayan kaya tinapa kang Gusti ngendikake panjenengane Bapa Wakijo. Punapa tine ramamu. Pun Ibu mung bisa weling siji, ngal cekat-ceket gek don duwe momongan ya Le. Aku selak pengen momong putu. Mugi-mugi kemawon Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk Kanjeng Ibu. Ya nok bocah ayu. Sliramu dudu mantuku ning sliramu anakku dhewe ya ngger. Lamun ana kurange anakku lanang Widyartanto paringana pangapura ya nok. Sendika Kanjeng Ibu boten kados menapa menika sampun pilihan kula. Mila nyambung nyuwun tunggu pangestunipun Kanjeng Ibu mawon mugi-mugi kula enggal pinaringan momongan kadidene panyuwun panjenengan Kanjeng Ibu ya nok bocah ayu. Wis kana lenggah ana kursi rinengga. Njaluk donga pangestu marang para pepunden lan para pinisa kang samya lenggah ana ing sasana iki ya nggir. Muga-muga apa kang dadi kekutangan mulan pangajapmu bakal dijabahi dening ngarsa dalem Gusti kang maruping jagat. Enggo bilih para kadang pramulati kala wau sampun kepareng marak ngabyantara wonten ngarsa panjenengan. Kanthi lumados sing pasugatan unjukan miwah daharan prasaja. Mugi kepareng sangjaning para tamu, para pepunden hangresepi kanthi martu-martikan kalih. Mbok bilih sedaya kirang miraos saestu keluarga nyuwun lumunturing sih pangapuntenipun. Mugi kepareng sangjaning para tamu lenggah satata wonten ing kalodhangan menika ngantos dumugi purnaning adicara. Inggo bilih samangke para kanca kepareng marak suwan malih kunjuk wonten ngarsa panjenengan kanthi lumados ing pasugatan. Mugi kepareng hambudha raos jiguh miwah pekiwuh, kepareng hanampi miwah hangresepi kanthi martu martikaning penggalih. Nuwun matur nuwun. Tembang ngiras tangkilan awit namaning warga pamangku gati mbok pilih kirang jumbuh kalian menapa kersane pundanipun Bapa Wakijo kula tansah cumadong nyuwun pangapunten. Lumaksi tereng adicara sanesipun dan inggih Sabtu Gati saking panjenenganipun Bapa Suranto samangke piniji ingkang titi kalenggal menika pinangka cundaka. Nuwun sewu kula boten saged nyebat asma miwah kalenggahanipun. Mugi keparenga nindakaken karya sasana miwah pandayawara sumangga katur wonten keparengipun danipun Bapa Wakijo Sarimbit Hanjajari jumenengipun. Para ingkang kakung putri ingkang satuhu kinurmatan. Atur ingkang sedengipun nuwun inggih sekedhik kula beber menggah pisuwan kula sak kadang wonten ing siang sedika. Rikala dinten menurut dene wulan ingkang sampun kawuri Bapa Sunarto dalasan Bapa Wakijo gadhahi pirembagan. Wos sing sedya kepingin angraketaken anggenipun sami kekadangan. Nggih Bapa Sunarto kagungan putra jalu ingkang sesilih nak Mas Bedi Hartanto nyuwun kadhopaken kalian Genduk Ayu Ratmi putra siwinipun Bapa Wakijo. Sarene wedal menika ketinggal sampun samekta samudayanipun. Ugi penganten Sarimbit sampun kaijabaken wonten ing kantor KUA Kecamatan Linggo kanthi menika Bapa Sunarto ngaturaken sanget matur agenging panuwun. Para kakung putri ingkang satuhu kinurmatan.
wonten ing rikalenggan menika penganten kakung sarene sampun dipun icap kabulaken kula pasrahaken dumateng ngersanipun Bapa Wakijo. Borong menggah awon saenipun kula sumaken anggenipun gegulang keng putra. Kaanggepa putra kakung menika dianggep putra piyambak mekaten. Atur salajengipun nun inggih sowan kula sakadang kinanten sanggan Sang Raja Stangkep pinangka sarana kangge netepi darmaning sepuh Mahardya Suta Amiwa Siwi putranipun nunijih Nak Mas Bagus Widihartanto kalian Genduk Ayu Ratmi. Kanthi menika mugi-mugi Allah Taala paring ridho dumateng penganten sarimbit. Atur ingkang salajengipun nunijih kinanten boga wastra sakwontenipun katur panjenenganipun Ibu Wakijo kasumanggaken anggenipun ngrisak makaten. Namung embok bilih anggenipun caos boga wastra menika mboten dadosaken sukarananing penggalih dhateng Ibu Wakijo saestu saking keluarga Bapak Sunarto Dalasana Ibu nyuwun agunging pangapunten. Atur ingkang salajengipun nunijih Bapak Sunarto nyuwun gungan benjang wonten ing dinten Senin Legi Surya kaping 18 September 2017 penganten sarimbit kasuwun kalarapaken dhateng rompok kula wonten Pilang Rejo RT 0 kalih. Karana menapa? Karena sanak kadang utawi sederek-sederek ingkang saking tlatah Solo boten saged njenengi wonten ing mriki kanthi menika sederek-sederek ingkang wonten ing Wonogiri kepingin pinanggih putra penganten sarimbit. Ngaturaken ageng pamatur nuwun konjuk dumateng benaripun Bapak Tukidi pinangka suling sarira sambet kaleng atur cundhakanipun basa saking benaripun Bapak Sunarto Sarimbit Garwa. Atur panampi dawah titilaksana tataran angka 3 ing samangke keparang handharani benaripun Bapak Turijan dumatnanipun Bapak Wakijo Sarimbit keparenga hanjajari jumenengipun. Salam taklim mugi kunjuk katur wonten ngarsanipun Bapak Wakijo saha Ibu sumrambahipun Sang Hyang Pepunden Sepuh Pinsepuh ingkang kepareng hanjenengi. Awit salam talekipun awit atur salam taklimipun kaaturaken sewu agunging panuwun saha dumawah sami-sami katampi kanthi suka renaning penggalih mugia sageta handayani anggenipun Bapak Wakijo Sarimbit Garwa ngentas pitulus putra Atmaja Siwi Genduk Ayu Ratmi mugia tansah tetepa ing suka basuki. Jangkep angka kalih menggah wosing gati panjenenganipun nyuwun gungan ing mbok bilih ing uni sampun wonten pirembagan ing antawisipun Bapak Sunarto ingkang hanggadhahi putra Atmaja kakung pun Bagus Widihartanto. Jinatukrami kalian Genduk Ayu Ratmi kenyosiwi saking Bapak Wakijo saha Ibu gumolonging perembakan nedya hangraketaken balung pisah daging arenggang bebasan ngebun pun injang anjejawah sonten sumedya nginang jambe suruwe.
Duk rikala semanten dipun tampi panglamaripun. Saha mbok bilih wonten ing titi laksana punika sampun dumbuki titi wanci. Daup suci rumiat risang pinanganten sarimbit sampun kasembadaning karya. Daup kanthi miturut adat Widi Widana ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah dusun Pakis ing mriki saha miturut syariat agami Islam langkung-langkung undang-undang negari. Rikala wau enjang temanten sarimbit daup rumiat wanci tabuh songo langkung persekawan mapan wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Delingo kanthi lulus raharja boten wonten alangan satunggal punapa. Semantena Bapak Wakijo sarimbit gawa mawantu-wantu nyuwun gungan mugi anak kula pun Widi Hartanto kalian Genduk Ayu Ratmi anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung tansah gagah ingkang jinangkah basuki ingkang kaesti ugi mugi tansah jumbuh ingkang kinayuh saha tansah bagya ingkang sinedya. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sansaya bekti dumateng tiyang sepuh kekalih migunani dumateng sanak kadang tangga tepalih khususipun wonten ing RT sekawan ing mriki langkung-langkung wonten ing madyaning masyarakat Pedukuhan Pakis Tunggal ing mriki. Salajengipun ugi sak kamat-kamat sak mangkih ing mbok bilih badhe temanten sarimbit badhe sungkem bekti wonten ngarsanipun Bapak Wakijo. Inggih sak mangkih insyaallah sak dumbuginipun tentu kemawon badhe karengkuh dados putra piyambak boten beda-bedakaken ing antawis menika putra mantu saha putra piyambak badhe pun paringi pitutur luhur murih temanten sarimbit saged nderek umbak umbuling wonten ing madyaning bebrayan agung. Kosok wangsulipun mbok bilih sak mangkih putra pinanganten sarimbit linangkung anak kula pun Ratmi kepareng sungkem bekti wonten ngarsanipun Bapak Sunarto wonten ing Kukuban RT kalih Pakis kalih masa borong anak kula anggenipun badhe gegulang murih sak mangkih sansaya bekti dumateng tiyang sepuh migunani dumateng sanak kadang khususipun wonten ing Kukuban RT kalih Pakis kalih sak mangkih. Sagung para tamu kakung Sumana Putri ingkang saklajengipun boten kathah lumpen rawuh kadang besan sutresna kejawi kadherekaken sanak kadang tangga tepalih kepareng ugi murwa buga wastra ingkang mawerni-werni wujudipun sedaya daya-daya badhe anggenipun nyupeketaken anggenipun kekadangan besan sutresna katampi kanthi suka renaning penggalih. Sumantena Bapak Wakijo saha Ibu mboten saged caos piwales punapa-punapa namung saged nderek ndedonga mugi-mugi amal kesaenan jengandika pikantuk leliru ingkang satuju miwah bebingah ingkang malimpah-limpah saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pungkasan saha ingkang wekasan ing mbok bilih benjang dinten Senin Legi utawi dinten Soma Manis Surya kaping 18 September warsa 2017 panjenenganipun Bapak Sunarto Dalasan Kalawangsa ugi badhe hamiwaha ingkang putranipun ingkang punika temanten sarimbit kasuwun kaboyong marak sowan wonten ing ngarsanipun Bapak Sunarto Dalasan Ibu. Insyaallah sak mangkih mugi Allah Subhanahu wa taala paring ridho ing saengga dinten ingkang sampun kapacak kita saged nglarapaken temanten sarimbit. Nonijih naripun Bapak Turijan sampun pinaka suling sarira saking keluarga naripun Bapak Wakijo. Titilaksana serah tinampi rampit nglilir turu.
ono sliramu medhot janji ono pinggir tlaga aku bisa apa kacoba grontak ing dada kamu ibaratnya Allahku hawa adem ibarat hatiku asli panggonmu rapi so gambar ke hatimu sing tak rasa bening ring dodo aku tulilo aku buat Yo, beri foto. Silakan. Ingkang dereng dahar keluarga pas suwun foto kalian putra temanten monggo. Dadi saksi tumetes laku ning
sing dadi pilihanku karo wong ayu sing dadi pilihanku karo wong ayu sing dadi pilihanku. Atiku rasane lara yang kowe rapi rong liya nangis gede Allahku remo aja rasaku kowe tega ninggal aku apa iki wis dalane kudu bisa kehilangan tresnane kudu kuat atiku kudu kuat batinku senajan nyiksa tresnaku pas apa kowe lali terus sumpah janjiku biar bakal ngajani urip tekan matiku pancen Pak Lurah foto Pak medona niki sepeda sepuh sinten mriku niku foto diaturi foto Pak Super ora nek kelong atiku rasane lara nyawa kowe rapi rong liya nangis gede anakku remo aja rasaku kowe tega ninggal aku apa
Nena Monica satu buah lagu ditinggal rabi. Ini satu buah lagu Bojo Galak. Wis nasibe kudu koyo ngene. Duwe bojo ora tau ngabenake. Seneng bure ngomongane seneng. Kudu tak trimo bojoku pancen kelek. Saben dino rasane ora karuan. Ngrasake bojoku sing ra tau perhatian. Nanging piye maneh atiku wis kadung tresno. Senajan batinku ngempet ono jero dodo. Yo wis ben duwe bojo sing galak. Yo wis ben sing ngomongane seneng. Sing gawe aku susah. Nanging aku weka bisa tak tompo. Nganggo tulus sing ati tak trimo. Sliramu tekan saiki yen wis dadi jodohne. Senajan kahanane koyo ngene. Sungguh keterlaluan bojoku sing saiki. Leru sithik wae aku mesti diseneni. Ame dolan ro kanca kok ora diolehke senengane nunduk dikira tenan
sumpah jebule janjimu arep bisa dikuku wong salah ora gelem melu salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripat wis ngerti sak nyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul tukule malah suket teki Alibi Production. Aku tak sengkalah terima mundur timbang loro ati silakan ingkang dereng dahar pun dereng Pak Turijan masih sampun ora bakal bali pari pasang urip kari balung lilo tak lakoni jebule sumpahmu jebule janjimu ora bisa dikuku wong salah ora gelem aku salah suwe-suwe sapa wengi sing betah pripatku wis ngerti saknyatane kowe seneng golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul tukule malah suket teki wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sak nyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul tukule malah suket teki tak tandur pari jebul tukule malah suket teki. Iya, Terima suket kasih teki sudah Dek.